Gak boleh ngerti orang. Sarip nemu sarung anyar. Cari isi anget. Iya bu, aku nemu neng pinggir kali. Tak kira ulo jebul sarung. Aja ngremehno sarung le, wong jaman biyen gak iso sugih mergo sarung. Iya Pak Lurah, kok iso sarung gawe sugih? Iya nek sarunge digawe sarung le. Mbak Sari aja nangis terus. Ya nangis wae sing banjir kudu sawah tapi pipimu. Eleh, kok iso melucu wae Sarip? Aku iki bingung. Pajak dong lunas, sawah wis gawe. Mbak, aku arep golek cara. Yang perlu tak gawe lomba bal-balan. Sing menang entuk hadiah langsung tak sumbangki kanggo lunas pajakmu. Ya Allah Le, kowe kok api temen. Semoga rezekinya sampai lancar ya Le. Amin. Mbak, yen aku sugih, aku pengen tuku sawah. Banjur dadi lurah ganteng. Wah, nek kowe dadi lurah, wadon tambah kosong bakal rebutan SK nikah. Aku sumine iki iso wae. Sarip kan nyumbang nganggo apa? Kabeh barang saiki regane munggah. Aku dodol bandeng, Mbak. Nanging ora sembarang bandeng, iki bandeng sambal terasi spesial. Sing mangan langsung meleki. Nek wong edan mangan iso waras ya. Sarip aku tuku lho bandengnya sekalian ambek gawe bojoku sing kakean utang. Kabeh padha ngerti. Pajak kan dinasi, yen ora bakal ana denda. Lah, nek pajak ora dibayar, aku sing kena teguran. Nanging yen dibayar, rakyat semua. Jadi kepiye iki? Sing penting kabeh jujur Pak. Nek bapak jujur, rakyat seneng. Nek rakyat jujur, lurah bisa tuku nyenyak. Iki lah, rakyat kita berdua, sapa sing bayar pajak? Nah, ini jenenge lurus sejati. Masalah dari bulanan, tapi pesennya tetap ono. Tanggung jawab lan gotong royong. Iki Mbak Sari, itu cukup kanggo nglunasi pajakmu. Matur nuwun, dadane wong kampung sik isih peduli ambek kamu. Aku gak sinau dina iki mergo dadi pemimpin ora mung ngomong tok, tapi kudu ngrungokne rakyat. Bener, gotong royong iku tambah kanggo kabeh dinas sosial. Iki sing diarani tambah oso sejati. Sugeng enjing anak-anak. Sugeng Pak. Wong pinter ora mung iso baca lan nulis. Wong pinter kudu ngerti tanggung jawab lan tak gotong royong. Wah, nek ngono aku kudu sinau maneh Pak Guru. Aku pinter goreng bandeng tapi ora pinter ngitung pajak. Nek ngitung gosip, kowe jago Sarip. Ya wis meneh tak adano pelatihan pajak gratis ben kabeh iso bayar pajak bener. Timung sak Dharma ojo lali ngopi bareng ojo podo ngapusi. To, lagu api tenan. Kowe iso dadi seniman ludruk. Lah nek aku dadi seniman, becakku sapa sing genjot ta. Aku siap gantian. Sing penting becake ora mlebu kali maneh. Sedulur tambah oso. Iki mung ora obat.